nembah sing kepenak jajal tak gowo ning Banyuwangi. Ya ndak ya? Ya. Nembang Banyuwangi jogetmu ya kudu iso. Banyuwangi iki ana joget niku wonten nak jaler menika sagae sing apik, nak wedok menika bebek-bebekan utawa pitik-pitikan. Ngaten nggih? Nah iki lho ajari. Petetan yo kembang lah kok guyu to mas iki. Oh, enek. Lah
iki guyu. Eh, iki lho, bahasane iki guyu. Oh, ngene. Makane gampang kowe. Angel iki masal. Lah kok malah kepikir-pikir kacane mundur. Nyambut. Lah iki kudune iso, iki wong krajan. Gaweane iki joget topeng ojo. Wong saku. Topeng ojo. Ngene. Bongane, bongane. Ayo. Luar sekasa keri gua aku goblok. Ini tuh coba dikit. Sikile. Lambine bodi men tuh. Sikile. Sikile kok mekek. Sikile kok ngrakok. Ya kok didelok lho ya. Aja nganti nek guyu ayo. Betetan. Ngono lho. Ayo, betet. Saya. Ya, Bapak. Ya, sikile kok nyeringpet lho, Bos. Oh, lah sikile. Lah sikilemu kempel. Aja kelak. Iso sikile kempel. Ayo, aja ngalah nyeringpet ayo. Betet. Terakhir dok sama dari kita istirahat. Ayo. Trio Wek-Wek Mata Merah Niken Salitri. Oke. Thank you.
luar biasa Cak Percil. Kompak karo tepuk tangan buat elak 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 elak.